بفهم الأنبياء لنا وأياما ثبت به ثبت به إيماننا دنيا وأخرى أمان في الدنيا رايا أمان أمين ويا مجيب السائلين. Sekian di head. Bismillahirrahmanirrahim. Wastami ya mayunadil. Wastami lan ngerungokno kue. Ya mukhatabu wong sing diajak omong. Kuli dawuh ingsun. Yauma yunadi ing dalem dinane undang-undang dekat sing undang-undang sapa munadi wa utawi al munadi Israfil iku malaikat Israfil undang-undang kon di mimakanin sangka panggonan koribin kang parek. Panggonan separek ay minas samai seksi songko langit. Huwa utawi makanung korib sokhrotu baitil makdasi iku watu gedene baital makdis. Baital makdis pun yang gede Palestina, yang gede Yerusalem. Iku ana watu gede ngambang no udara. Ceblok ora munggah ora. Gedene 13 kali 9 meter. Batunya putih kekuning-kuningan batu karang ya. Sing di apa? Dikurung karo kubah emas. Nek nggone TV-TV ketok ndelok ta Masjidil Aqsa. Sing kubah mas iku ya iku jenenge Kubbatus Sakhra. Kubbatus Sakhra. Ceritane iku Kanjeng Nabi nalika arep Mi'raj karo malaikat Jibril Mikael. Asale kan oleh nyancang burung kan di dekat batu itu. Sebelah barat laute iku ana jenenge Masjid Buruk ya. Biyen iku digo nyancang buruke Kanjeng Nabi. Bareng Kanjeng Nabi arep munggah dari apa? Yerusalem dari Baitul Maqdis ke langit 1 2 3 4 5 6 7 Sidrotil Muntaha Mustawa ngantek audensi karo Gusti Allah taala. Apa audensi ku? Blungun iki paham ora iki audensi. Ya ngantek muka lama ya bebisian karo Gusti Allah taala. Iki watu sing gedene semono iku arep melok munggah. Bermunggah kira-kira 3,5 meter ya. Di stop kalau murebek mereka jebet. Ojo, jumala kowe ora kena. Iki khusus aku kalau kekasih Gusti Allah taala Muhammad. Kowe ora kena. Ben di stop oleh Jibril mandek grek medun moh munggah moh jadi mutung jadi ana watu mutung ku ya ngono mutung ngerti tidak apa mutung ku bahasa Indonesia apa kan apa ngambek ya ya untuk bahasanya aku
pengalaman ngambek watune. Ya. Iku watu yang sebesar itu meh sak kamar kok lho. Nalika iku aku masuk nggih kok saiki anu kok pinggir-pinggire wis diweke kusen-kusen. Maksudnya apa? Dhewe kusen kaya pintu iku sing salat nang kono ben iso diantri ora usuk-usukan. Aku sholat ke Habib Umar Mutohar Semarang. Habib ya. Sholat ngene kono. Nek ngene iki sore watu, tapi kok arep wedi nek keceblokan. Heh. Nek kowe wedi ya. Kepengen roh watu ini ora ya. Heh. Ayo tak terono. Ora nek mlorong kulon sithik ngono. Kulon sithik engko terus menggok nganan menggok ngalor kok tekan Yerusalem, heh. Jadi besok malaikat Israfil teh nyebul semprong. Tak undang-undang kalau menungso, war itu kok kono kui ya, langit itu sak juga kan kerungkabeh tangi pateng sekekal, guiring nih gune padang mah masar, padang masar ku wororo sing luase sing memuat makhluk mulai zaman Nabi Adam nganti dino kiamat itu memuat, dan lapangan kidosono paling-paling muate piro, eh? 100 kali 100 paling-paling 10.000, 20.000 stadion Gelora Bung Karno paling-paling kapasitasnya mon 90 apa? 90.000. Lan iki padang masar. Uamot menungso mulai zaman Nabi Adam ngantek apa? Sok dino kiamat. Kowe kumpulno gunung-gunung apa? Lah aku bayangno wis kaya apa? Ruwete. Lah gak aku tawaf kaji akbar noe. Paling-paling mau tolong juta kaya ngono suwe sak wis ra karu-karuan. Dadang iki wong sak juagat kumpul dadi siji wah. Mindah kaya apa? Ora ana wong sing bunga. Kuwabeh susah. Susah lho apa? Mikir iki kok nasibku nak swarga apa neraka iku susah ra karu-karuan. Mergo wong kafir ya apa keleh to? Terbukti nek dan dino tangi songko kubur itu ono tenan toh asale ora per ora percaya lah itu susah ya karu-karuan ya. Tapi nek wong sing iman ya tenang wae ya selamat insya Allah ya ngaji tafsir Jalalain insya Allah selamat ya ya sing susah wong-wong sing ora percaya sing ora iman wasipe kaya apa. Jadi ning kene wingenane nek nggone tafsir Yasin dikabarno suwange puanase ngantek keringete iku kena nggih nglangi ya. Kaya nek nggone pemandian mantingan ya. Keringet tok kena nggih nglangi ya. Malah ana kelep-lep. Kelep karo keringete. Ya ana sing sak kemiran, ana sing sak dengkul, ana sing udel, ana sing sak gulu, ana sing ngantek kelep. Kelap, maka nanti lagi gini suangnya panasnya dino kuwi neneknya kepingin tak panas, ngaji ya ngaji, iman ya sergap aja turatur wae biar wiridan, wiridulatif rampung sih gelundung turatur wae nanti aku gugai dewe ya ya dan turatur wae kono ora usah sembayang nek kepingin kekelelep karo keringatmu dewe jadi saya ulang sokroh ku watu gede citane ngono ku mau ya citane ku arep melok munggah karo apa bareng Kanjeng Nabi saking cintane Kanjeng Nabi saking cinta karo Kanjeng Nabi stop malaikat Jibril ngambek moh medun wa munggah telek ngono ya. Aku asale penasaran tapi saiki wong wis roh dadi wis ora penasaran aku dikandani Mas Kudor, nanti kan kono dimingi-mingi tekan kono terus ziarah Nabi Ibrahim, ziarah para nabi-nabi rasane kepingin terus nggone laut mati. Wong sik iso nglangi ora nglangi nang nggone laut. Laut apa? Laut mati. Iku apa? Gak kelalep. Ya filmune kaya ngono ae. Maca Quran karo layah-layah nang nggone laut mati gak kelalep. Karena kadar garamnya sangat tinggi. Sehingga bedanya dengan manusia lebih berat daripada manusia itu nenggune laut mati
Iku di Yordania. Yordania sak kidule sak Yeru Yerusalem. Nikmat. Wah, aku nang kono-kono kok malah koyo ndelok badut. Wong laut mati iku kan sangat sange khasiate lumpure, Pak. Iki nglabur pipi, iki nglabur rai, iku so walus. Kulit so walus, kinyis-kinyis ngono ya. Wae terah ya lan kudu ngesun ngono ya. Itu lali terumur di sana wong kok Eropa, wong kok Londo, wong kok Jerman, kok Dindi. Nak kono kemudian mau ngelaburi raine, tangane awake dilabur karo lumpur. Rene kuwi ya kotor ya. Heh. Lah kene butuh dhek kepengin halus. Dihalus nek ben disun kan wahid ben pinuk ya, ya ya. Nek walus kan pinuk disun ya, Mbak ya. Ngerti ngesun ta, heh. Heh. Ya ora ya, percaya. Tapi sekarang sudah di proses nang gone pabrik kosmetik. Pabrik ada pengusaha Perancis yang bisa mengolah lumpur laut mati menjadi kosmetik. Jadi apa ngono kuwi sing digo digo nglabur rai apa? Heh? Masker. Kok masker bil? Masker wajah. Ya, supaya gue ngelabur lagi ya. Walus. Jadi aku ben karebene tuku bu ngono. Nggone Yordania tuku. Tuku apa? Iki pokoke bahan sing kanggo ngalusno kulit ya. Sing bahannya saka lumpur laut mati. Tuku pirang-pirang nek tekan kene durung antek sedina wis entek. Iki royok wong wedok-wedok ngono. Cah pondok biyen ya keduman sithik ya. Sing dodol ae. Yordania nek ngene toko wayune. Ing atase pelayan toko kok iso wayune mbloro wis ra ana pokoke. Dur menan saking ayune. Kuwi irunge mungit-mungit. Ora ini resik ya tanggane lumpur laut mati ya. Jonge. Toko nang kono iki dadi proses pabrik yo. Ben titip ya aku tak rono nah ya. Jarep titip ya. Bene titip kene larang ya. Wani regane kowe ya. Aku kepengen rono nah jajane kepengen dongano kepengen rono. Tapi sing tahap pertama ya jeng konek khatam tafsir Jalalain kepengen disiaroh Imam Jalaluddin As-Suyuti nang gede Kairo ya. Insyaallah engko 4 Juli kan anakku meli kan prai. Prai ya apa? Agustus, September, Oktober 4 bulan November, November akhir masuk kuliah nah. Yang kok mulai 4 Juli. 4 Juli mulai kok Oktober bodan November ngeternorono insyaallah. Iku nek iki wis kata. Nek kira-kira Oktober ndak kata mah iki ulang barang gek Mei to. Mei, Juni, Juli, Agustus, September, Oktober se 5 bulan nek sakwane pang 4 4 pang 5 kan 20 pertemuan ya. 20 pertemuan iki wis tekan sis piro iki? Wis 26 akhirnya kayak patang sis ya. Patang sis 20 pertemuan ndak. Berarti 5 pertemuan iku kok di target sak jus. Jadi aku pas kata ya toh. Ya. Wa utawi makanun qorib sakhratun ku watu gedhe sakhratu Baitul Maqdis ku apa watu gedhene Baitul Maqdis akrabu maudhi'in minal ardi yaiku luweh parek-pareke panggonan minal ardi sangka bumi ilas samai maring langit. Langit kena udara di atas permukaan bumi toh. Nah itu mau 3.5 meter kan paling dekat ya dengan bumi toh. Iya toh. Ya kira-kira ya sak. Iki punjul sidik iki paling-paling 3 meter tambah 1.5 meter ya. Itu panggonan yang dekat dengan apa? Langit apa? Panggonan langit yang dekat dengan bumi makan yang korek. Yaqulu ngendika sapa malaikat Israfil ayyuhal idzamul bariyah he balung-balung sing wis padha rusak hancur
wal ausolul mutaqattiah lan hepiro ros-rosan sing padha terpotong-potong. Iki pengundangnya malaikat apa? Israfil. Wal luhumul mutamazzikah daging-daging sing sudah tercabik-cabik. Ayyuhal idhamul bayliyah, balong-balong yang sudah hancur lebur. Wal awsalul mutaqaddiah lan ros-rosan yang terpotong-potong. Tanganmu tidak berubah ruas-ruas. Yang terpotong tidak jadi apa? Lengan dewe jadi apa? Hasta dewe, sikilmu jadi delamaan dewe, jadi wentes dewe, jadi pupu dewe. Wis terpotong-potong wis nek kuburan ku. La ausalul apa mutaqat ya waluhumul mutamazzikah. Daging wis tercabik-cabik. Wasyurul mutafarriqah lan pira-pira rambut al mutafarriqah tukan pisah-pisah. Innallaha sa'atamna Gusti Allah taala ya'murukunna iku perintah sapa Allah kuna eng sapa iki eng kowe kabeh sapa balung ros-rosan daging rambut Allah perintah kowe kabeh antas tamina eng yento kumpul sira kabeh antas tamina eng yento kumpul sira kabeh li fasril qodai krana apa mutus putusan lifasril qada'i krono apa? Mutus putusan keputusan neraka apa surga ini nanti akan diumumkan di situ kan do ngumpul kabeh neraka apa swarga yauma yasma'una sayhata bil haqq yaum iki dadi badal saka yauma yunadi ya badalun yaiku dadi badal min yauma sekolah lafal yauma qoblahu kan sedurunge iki yau. Jadi dinane malaikat Israfil undang-undang iku mau balung ros-rosan daging lan rambut kon kumpul. Iku yauma rupane dinane padha krungu sapa makhluk ayil khalku taksir podo krungu sapa al khalku makhluk kulluhum ya sekabane khalki krungu apa? Krungu as-sayhata ing suara yang keras suara sing buyanter sing buyanter bil haqqi kelawan apa? Apa? Perkara sing bener apa perkara sing bener bil baksi kelawan tangi sangkaku kuburan wahya utawi syekhah an-nafkhatus saniyatu iku tiupan as-saniyatu kang kedua min Israfila sangka malaikat Israfil tiupan pertama wong do klenger kabeh nggih yauma yufakhu fisuri fafasi amam fisamawati man nguar menungso jin malaikat kutu-kutu alangan togo kuewan wabeh mati kelenger iki tiupan yang pertama summa nufikha fihi ukhra fa idzahum qiyamun qiyamu yang terus ditiup dua kali dadaan do tangi ketekel-ketekel-ketekel saka kuburane dhewe kaya suket sing metu saka jero lemah kaya wit-wit jagung wit-wit pari sing pating petungul metu saka jero lemah zalika yaumul khuruj zalika temung kono dinane pangundang-undange malaikat Israfil yauman nidai dalam dinane panggilane malaikat Israfil wasamai yang dalam dinane kerungu tiupane malaikat Israfil yaumul khuruj
iku jinane padha metu minal kubur saka pira-pira kuburan. Itulah hari di mana makhluk sama bangkit dari apa ku kubur. Wana sibu yauma utawi lafal sing nasabake yauma, yauma yunadi. Mukaddaron khaleden kira-kira ake. Ya'lamuna tete padha ngerti sapa makhluk akibat takdzibihim ing akibate uliye padha nggoroake makhluk. Akibat takdzibihim ing akibate takdzib kok uliye nggoroake makhluk. Lha nggih ngerti akibate, wah aku iki neraka ngono wis krasa. Lagi tangi petungul-petungul keng kubur terus di giring karo guweni saka wetan mengulon terus guweni wae. Ya iki mandek ya kobong, mesti kowe tetep melayu sampai pada tempat yang dinamakan padang mahsyar. Wayah tamilu lan member apa antakuna yen to ana apa sehah qabla nidaihi ing dalem sedurunge manggile malaikat Israfil au ba'dahu ata sak badane nidaihi. Jadi nek suara yang keras itu member sedurunge pengundange malaikat Israfil, pengundange piye iki mau ayyuhal idzamul baliyah wal apa iku ausalul mutaqatti'ah wal luhumul mutamazziqah wasyu'urul mutafariqah, iki pengundang-undange malaikat Israfil. Nah, suara yang keras memper sebelum panggilan, memper sak badane panggilan mane wayah tamil ayakuna qabla nidaihi au ba'dahu. Dhalika yaumul khuruj. Inna nahnu nuhyi wa numitu wa ilainal masir. Inna satemne ingsun Allah, nahnu ya ingsun, nuhyiku nguripi ingsun, wa numitu lan mateni ingsun. Akulah yang menghidupkan dan yang mematikan. Kue urip ya saka kersane Gusti Allah, kue mati ya saking kersane Gusti Allah. Nuhri wa ilaina lan iku maring ingsun Allah almasiru utai panggonan bali. Bali suwan ya ning aku, wong aku sing nitahno kue kabeh. Yauma tasaqqaqul ardu anhum siraa. Iki neh ana yaumane dadi badal saka yaum. Yauma badalun ya kul badal min yauma saka lafal yauma kabeh ing sedurunge yaum iki ya. Wa ma bainahuma utai lafal bainahuma kang iku tetep ing dalem antaraning yaum iktiradun iku ngalang-alangi antarane jumlah satu dengan jumlah yang lain. Iktiradun iku jumlah muktarido, jumlah sing menghalang-halangi antara jumlah satu dengan yang lain ujine iktirad. Ya umat asyakoku yang dalam dinane pecah bitah wihis ini kelawan moco tahwif sin tasak koku wa tasdidian kelawan nganggu tasdid sin nek nganggu tasdid ya umat tasak koku ya. Boleh tasak koku ya bu boleh bi'idhgomit ta'i kelawan ngidhgomake ta asane ati kang kedua fil asli yang dalam asal-asale diidhgomake fiha yang dalam sin asale ta tasak koku ta kedua di lebokno dengan sin dan yang umat tasak koku ya. Apa sing pecah apa al adopo bumi anhum sangka makhluk siroan hale cepet lafal siroan jam usariin yaitu
apa jamak lafal syari'un siro'an halun jadi hal mim mukot darin songkol lafal sing den kira-kira ake efayah rujuna taksi mongko podo metu songko kuburan sapa makhluk musriina khale podo cepet-cepetan kabeh efayah rujuna podo keluar sapa makhluk musriina khale podo cepet-cepetan kabeh kumane bari begitu bumi pecah dene langsung petungul do cepet-cepetan arep mlayu ning bingung kabeh ngalor apa ngidul pengetan pengulon bareng ana guweni ka wetan guweni puanas ora karuan sanyedak dene mlayu ngulon terus gini terus giring jadi sing giring guweni ka wetan ngulong jadi dene telek-telek ya kobong karo gini wong genine iku puanase iku karo rudale apa Vladimir Putin ya. Nah, iki gue geram itu. Putin karo NATO, AS dan NATO-nya. Iya. Dadi punya senjata wong lagi manusa iso nggae senjata ya. Karo apa pun sih ledakan dari kapal selam. Ledakannya sampai 10 juta ton ya. Bisa menimbulkan gelombang ombak melebihi tsunami Aceh ya. Karena Inggris itu diledakkan sangka kapal selam itu mau apa rudal nuklir dua langsung apa ledakan yang seberat 10 juta ton ya megaton langsung menimbul gelombang ombak itu tingginya ombak itu sampai setengah kilo ya 500 meter setengah kilo Inggris kelelep mana, Irlandia kelelep wis hilang dalam peta geger ramai apa Rusia karo Ukraina ya Ukraina di bantu pengpengnya senjata karo NATO Pakta Pertahanan Atlantik Utara saya anggotane ana Amerika Serikat ana Perancis ana Inggris ana negara-negara Eropa ya. Iki sing iki seru iki pertarungan. Roh ta kowe? Roh ta ora krungu ta ora kowe? Ngene aku krungu. Iku gara-gara apa presiden Ukraina sapa? Volodymyr Shevchenko iku gabung jadi anggotanya NATO. Langkone NATO itu memperluaskan wilayahnya tekan dekat Rusia kan menjadi ancaman bagi negara Rusia. Mulane Putin marah besar nih. Apa Ukraina gabung NATO otomatis nanti persenjataan NATO akan dibuat pangkalan di Ukraina. Ukraina pelak karo Rusia kan ancaman. Ya bener aku ngarani bener Putin itu dia. Nah, dia itu ingin mempertahankan kedaulatan negaranya karena terancam dengan masuknya apa? Ukraina akan masuk menjadi anggota NATO. NATO Pakta Pertahanan Atlantik Utara. Dan seluruhnya aku gempur Rusia wong. Kekuatan di dunia itu cuman kekuatan raksasa itu dua negara. Ya Rusia karo Amerika Serikat itu. Ya iki ketembang durung anu langsung diinvasi ngono ae. Invasi ora mudeng aku ngomong karo kowe kok repot kabeh. Invasi ku panganan apa ndi-ndi apa gedang goreng. Ya. Wes terus ae. Zalika hasrun alaina yasir. Zalika utai mungkon kono metune makhluk sangka kuburan nenggone satu tempat hasrun niku ngumpulake alaina ing atase ingsun yasirun kan gampang yasirun kan
gampang ngumpulake makhluk sak juagat. Ora usah halu-halu lewat apa speaker, langsung ana geni ka wetan wur. Langsung ya langsung mlayu dhewe-dhewe wong geni ku panas ya. Wong pabrik baja Mariupol ngono ae, tangge dirudal. Apa bahan kimia iku ora sesus demuatek kabeh to ana sing dhelek nang ngene bangkar-bangkar akhirnya ya kecekel ya akibatnya do menyerah kabeh iku ora nggih senjata ning gunung dunya padahal iki senjata-senjata akhirat ya gampang nek ngumpul wong sak jagat aku ngumpul sak pondok ya ngiler karuan aku gugah subuh ngiler karuan tangi-tangi malah mancal kemul. Tangi-tangi malah mancal kemul, ya tak suaduk bisa. Eh, Bang Roh aku lagi melayu pecetasnya. Iya. Ya, sebar itu latih, bisa melungker aja. Gampang, Gusti Allah ngumpul lagi. Hasrun alaina. Hasrun itu ngumpul lagi alaina yang ngatasi ingsun, ya sirun kan gampang. Fihi iku tetap yang dalam dari kahasun alaina fasun utawi apa misah benal mausuf yang dalam antane lafaz yang disifati rupane hasrun wasifati lan sifat rupane ya yasi jadi antarane mausuf hasrun karo yasir ki dipisah karo alai alaina wasifati lan apa misah antarane si mausuf lan sifat bimuta'alliqiha kelawan lafal sing digantungi si sifat lil ikhtisasi krana ngususake wa uta fasal la yadurru iku ora bahayane apa fasal zalika uta mengkono-mengkono fasal isyaratun kawe isyarah ila maknal hasri maring maknane ngumpulake al mukhbari anhu kang den khabari bihi kelawan fasal apa andhu sangke khasr wa huwa utawi khasr al ihya uku nguripake badal fana ing dan sak badane rusak wal jam ulan ngumpulake lil ardi krana den laporake wal khisabi lan krana diitung amale krana perhitungan ngamal nahnu a'lamu bima yaqulun nahnu tawe ingsun Gusti Allah taala a'lamu iku pirsa bima kelawan perkara yaquluna kang padha ngucap sapa wong-wong kafir Quraisy kafir-kafir Mekah ai kufaru Quraisyin tegese pira-pira kafir Quraisy wa ma antalan ora utawi siramat Muhammad alaihim ing atase kufar Quraisy bijabaren iku kelawan iso memaksakan kehendak bijaban kelawan wong sing iso meksa nek kowe dak iso meksa mat nek aku iso meksa ayo ngalor mesti ngalor ngidul ngidul nek kowe mawat iman ha mendelik dikon iman malah mendelik kon ngrungokno Quran malah kupinge dibun bunteti kon apa ngrungokke pengajian malah kupinge dibun dike kon delok barang-barang sing apik malah ditutupi mripate ora iso meso nek kowe Mat Muhammad nek aku iso meso kaya kowe gelem ngalor ora gedhek sirahmu kowe lewat malaikat jabani lah gek roh ngono wis klenger kowe kok saking sangare malaikat jabaniyah ing jaga neraka malaikat-malaikat jabaniyah tujbirum kang maksa kowe hum ing kufar kures alal imani ing atase iman gak iso ke maksa kon iman ra iso wa hadza ta iki dawuh
qoblal amri iku ing dalem sedurunge perintah bil jihadi kelawan merangi. Mula fadzakir bil Qur'ani. Fadzakir moko ngeling noa kowe mat Muhammad. Bil Qur'ani kelawan Qur'an ngeling no man ing wong ya khofu kang wedi sapa man wa'idi ing pengancamku, ing ancamanku. Jadi Qur'an itu peringatkan ning gone wong sing wedi ancamanku. Lah nek ora wedi ya mendelik, ya toh. Kon ngrungokno malah dibuntet iku penge. Lah nek wedi ya dirungokno tenan, diestokno tenan. Lah Qur'an kuwi paling-paling sing manfaat iku wong sing wedi ning gone ancamanku. Ya. Padha karo kowe tutur-tutur cah pondok. Nek sing mbok tuturi iku wong sing wedi karo sanksine undang-undang. Tak yo manut tok mbok kon jamaah, kon ngaji, kon kerja bakti, kon latihan khitobah ngono to. Tapi alah sanksi yo cuek. Yo ora ana gunane entuk apa? Ngeki peringatan ya. Iya. Ngeki peringatan. Ah, ndak iki surat begi. Surat Qaf ndak ya. Kayak surat Az-Zariyat. Ya. Makiyatun utawi surat Dzariyat makiyatun iku surat-surat makiyah. Makiyah tumurune sadurunge Kanjeng Nabi hijrah. Sadurunge Kanjeng Nabi hijrah. Surat Dzariyat ya. Wadzariyati demi angin sing nerbangake lebu sekuat-kuate. Wadzariyat demi angin yang apa menerbangkan maburake debu darwan kelawan apa menerbangkan temenan. Falhamilati tazru kang maburake apa riyah at-turoba ing apa lebu wa ghairahu lan riyane turab zarwan kelawan apa maburake temenan masdarun yaiku masdar bayukalu lan dicapake tazrihi zaryan tazrihi apa menerbangkan apa riyah hi eng turab zarian ana sing zarwan ana sing zarian kelawan nerbangake temenan tahu bukang niup apa apa angin bihi kelawan tu turab wal hamilati demi mendung sing mengandung hujan walhamalati demi apa awan yang membawa apa air hujan wikron kelawan gowo atau memuat temenan sikelan segese muatan temenan maf'ulul wikron ing apa ing muatan-muatan hujan maf'ulul hamilati yaiku dadi maf'ul lafal alhamilat fal hamilati nggawa wikron ing apa bahan-bahan sing hujan bahan-bahan hujan ya muatan fal jariyati yusra fal jariyati demi piro-piro apa kapal-kapal sing berlayar kapal al-sufuni tegese piro-piro kapal tajri kang mlaku apa sufun
ala wajil ma'i ing atase permukaan, permukaane banyu. Yusron kelawan gampang. Ebi suhulatin tegese kelawan gampang. Masdarun yaiku masdar fi maudhi'il hali ing dalem panggonane hal. Ai muyassaratan khalidin gampangake. Lah yo ku apal semono gedene kok iso mlaku nok dhuwur bah banyu nek kowe sing bobote rak sepira nek banyu iso kelelep ya toh. Kelelep sing rak iso nglangi rak kelelep toh. Lah uwong sing bobote paling pol pira? 10 kilo, 50 kilo ya toh. Nek nggone banyu kelelep tapi ku apal winduk sing dimuati apa? Pesawat terbang nanti ada puluhan, 90 kapal ini dua Amerika loh, 90 pesawat tempur cukup. Kena tinggi apa? Tinggal landas, tinggi take off lo ya. Orang kelep, ya kue kelep lagi. Fal jariatius, toh. Fal mukosimati amroh. Demi piro-piro malaikat sing pira-pira bagi urusan wal mukasimati mawa demi pira-pira malaikat sing bagi amron ing urusan al malaikati teksi demi pira-pira malaikat tukos simu kang bagi sapa malaikat al arzako ing pira-pira rezeki wal amtor lan pira-pira udan bagoi rohalan liyane arsyak lan amtor dibagi benal ibadi dalam antaranya pira-pira kawula wal biladilan pira-pira negara. Jadi bangsa udan bangsa rezeki iki sing bagi malaikat apa Mikael ya. Malah rezekimu apa rodok kurang ya. Kowe mergawe ngalor ngidul kok seret ya. Ra iso lancar. Wadhi Fatihah karo malaikat Mikael. Ora lancar rezekimu ya. Nah, khadri apa? Malaikat apa Mikael Al-Fatihah guwencar Fatihah. Rezekimu gampang. Mergo sing bagi rezeki sing bagi udan iki malaikat Mikael. Ana setape ya. Kono gone Indonesia setape piro? Gone Jepang piro? Ning gone Inggris piro? Ning gone Amerika, Rusia. Ana setap-setape. Innama tu'aduna la shadiq angin pesine te perkara tu ngene innama tu'adu masjid mau te masjid masjid angin sak temene olehmu dijanjeni kabeh olehmu ki masjid ya innama tu'adu sak temene olehmu dijanjeni kabeh mau tema masjid ono olehmu e inna wa'daun sak temne janjimu kabeh janjine makhluk bil ba'si kelawan tangi sanga kubur wa ghairi hilan liyane ba'as la sadikun ku nyata benere la sadikun ku bener-bener terjadi hari bangkit kubur swarga neraka perhitungan ngamal iku kabeh terjadi lan bener elawak duntek seyekti janji sodikun kang bener wa inna dina lan satemne balesan ngamal wa inna dina lan satemne apa pembalasan ngamal al jaza atekse piwales badal hisabi ing dalem sak badane perhitungan ngamal lawaki oniku yekti terjadi lawaki oniku yekti terjadi lama halata orang jenis yang gon sumingkir iku tetep ngalor raiso ngidul raiso yang harus dihitung ya hitung ayo wala ada melayu yang di gue raiso gue lama halata wassama izatil hubuk wassamai demi langit
wasamain demi langit zatil hubuki kang andueni piro-piro dalan. Lafal hubuk jam'u habikatin hubukun, jam'u lafal habikah ini bentuk pluralnya habikah katorikotin kaidine torikoh waturukin lan turuk. Torikoh itu jalan sisi, nek turuk itu piro-piro jalan langit ya punya jalan. Nah itu melakukan lintang, melakukan bulan serengenge ya toh. Asale iku nek esuk nek wetan to. Nek mburi apa? Nek sore nek kulon, berarti berjalan kan? Mbah sing berjalan ana sing aran sing berjalan srengenge nek sing aran sing berjalan ya bumi, bumine yang mengelilingi matahari. Lah bulan mengelilingi bu. Terus pokoke tetep ana jalane. Jalan bulan juga ada, jalan matahari juga ada, jalan bumi juga ada jalan Venus, jalan apa, Mercurius, Neptunus, Pluto, semuanya ada jalan-jalannya. Dan aku ini nak gunain dunia itu ya jalannya gini, yang perlu jadi ngulon, Surabaya ini, ngetan, padahal ini apa, bumi-bumi berputar melingkar, ya, nah, melingkar melingi matahari selama satu tahun. Bulan mengelilingi bumi selama satu bulan, mau jadi bulan mau sebulan mengelilingi bumi. Yudhina wassama idatil hubuk. Ya aku ini gak kasih doh. Wong Indonesia apa apa? Pesawat toh? Pesawat jalannya nanti. Apa yang duplang jalannya? Apa yang blungun? Orang toh? Jalannya kan langit toh? Wa futihatis sama ufakanat abwaba, pintu masuk langit dibuka, fakanat mengkono apa langit abwaban jadi berpin pintu, jadi pintu masuk ke Jeddah itu langit ya dah mengko pesawat. Dan nek laut ya jalannya ya lewat kapal, tapi nek apa pesawat terbang kan langit jalannya. Jadi duit jalan, langit itu duit jalan. Kadang-kadang pas jalannya ya tabrakan. Banyak terjadi toh, pesawat terbang senggolan ya, terus jatuh ya toh. Helikopter ya, sama helikopter atau helikopter sama pesawat tabrakan ora. Mergo jalannya keliru ora pas. Padha karo nang darat ya. Nah, we reng Surabaya kok metu kanan, sing Surabaya metu kiri ya tabrakan ya. Wassama idatil hubuk innakum lafi qaulim mukhtalif. Innakum satemne eso khibatut turuki maknane datil hubuk esok khibatit turuki tersin duweni pira-pira dalan fil khilqati ing dalam kedadiane kat turuki kaya dene pira-pira dalan fir ramli ing dalam apa pasir ya, kaya dene dalan-dalan ing gune pasiran atau padang pasir kan ana dalane. Innakum satamna kowe kabeh ya ahla makkatahu penduduk Mekah. Mereka Quran itu turunnya diturunkan Kanjeng Nabi, jadi khitabe apa? Apa sing didhawuhi ya wong-wong penduduk Mekah. Fisani Nabi ing dalam tingkai Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wal Quran ing dalam menanggapi Quran lafi qaulin mukhtalifin iku yakti ing dalam ucapan mukhtalifin kang beda be beda ngarani Kanjeng Nabi tukang sihir yono, ngarani Kanjeng Nabi dukun yono, ngarani Kanjeng Nabi tukang sihir ya yono, ngarani Kanjeng Nabi wong edian yono. Eh iku qaulin mukhtalif toh, tapi qaulin mukhtalifin kila dendawake sa'irun utai Kanjeng Nabi sa'irun iku
tukang syair, kapan kan jam tukang syair Quran ya syairane ra ya to. Sakhirun ana sing ngarani sing akan utawi kan jambi sakhirun ku tukang sihir, nek kapan tukang sihir ya Quran iku sihire. Kahinun ana sing ngarani dukun. Ya. Dukun. Nek kapan dukun ya sikron. Iki Quran iku syair. Apa iku? Sihron utawi Quran iku sihir, kahanatun utawi Quran kahanatun ku perdukunane Muhammad. Kahanah ya. Lah nek Kanjeng Nabi diarani apa? Dukun. Lah Quran iku dianggep perdukunane Muhammad. Nek Kanjeng Nabi diarani tukang sihir, Quran iku sihire Muhammad. Nek Kanjeng Nabi diarani apa? Penyair, tukang syair, Quran ku jadi syairan. Yufaku anhuman ufik. Yufaku anhuman ufik. Yufaku den plengosake. Ayusafu dike dienggoake anhu saka Kanjeng Nabi. Ane Nabi sangkan Nabi sallallahu alaihi wasallam wal Qur'anilan Qur'an diogake anil imani adus sangka iman bihi kelawan Kanjeng Nabi atau kelawan Qur'an sapa sing digokake sapa man wong ufikakan dienggokake sapa man sur dienggokake kang ndi surifat dienggokake sapa man anil hidayati sangka petunjuk fi ilmillahi ing dalem ngilmune Gusti Allah wong kuwi wis kadung dienggokno sangka hidayah mbok dikuandani ngantek cangkem gripis ya tetep ora percaya ya to wong nek wis terah-terah gawan bayine brengkele dikandhanano ya tetep brengkele tapi nek gawan bayine wis sampek ora dikandhani kuwi wis nurut to, ya ora? Ya kuwi gawan bayimu piye? Apik apa ora apik? Gawan bayine brengkele ditangeno, bos. Walah, enak-enak turu ngene digugah wis kana. Muga gawan bayine ora patek apik, iya to? Gawan bayine apik ora usah dikongkon ngaji wis. Semangat ngasih dhewe wong nek kepengin pinter ya toh. Dienggokake ya percuma mbok kuandani sedina ping 27 ora ngandel. Yuk kemana yuk faku anhuman ufik. Kutilal kharrasun. Kutilal kharrasun den laknati. Sapa al-kharrasun? Sapa wong-wong sing apa? Banyak bohonge. Bohong iku gore. Kutila den laknat elu inatekse den laknati sapa al-kadzabun? Sapa wong sing akeh gorohe. Ashabul qaulil mukhtalifi yaiku wong sing duweni ucapan al-mukhtalifi kang beda-beda. Allazinahum kang utawi kharrasun fi ghamratin fi ghamratin ing dalam genangan jahlan tekse ing dalam kebodohan yughmiruhum kang menggenangi ngerti menggenangi cara jawane apa menggenangi yo yughmirum kang menggenangi apa jahil hum ing ladina sahun iku padha lali kabeh dadi khabare hum alladina hum kang utawi kharasun sahun iku padha lali fi ghumratin ing dalem genangane kebodohan ghafilun kang padha lali kabeh an amril akhirati sangka urusan akhirat lali sangka urusan akhirat
Yas'aluna ayyana yaumuddin. Yas'aluna padha takok sapa kharasun annabiya ing Kanjeng Nabi istifa mastizain kelawan pitakon sing geguyu yo ngece. Ayyana yaumuddin. Iku kapan temat mat yaumuddin utawi dina kiamat. Mata maji'uhu. Tegese iku kapan maji'uhu utawi tekane yaumuddin dina kiamat mat ngalor ngidul kok kiamat kiamat ae. Iku kapan kiamat iku teko iku kapan mat. Ngono iku jenenge ngejek to. Jadi pitakone iku ada nada-nada sinis. Sinis mudeng ta ora? Wah, ngomong karo kowe iku piye ta? Nada-nada ra enak ya, sengak ya. Cara kak omonganku sengak ya. Ngerti sengak apa ora? Sengak iku ambune ora enak ya. Cilik-cilik to. Fahim rambutnya kan keribu, keriting. Bubu majalah anak-anak rambut keribu ambune sengak. Bubu majalah anak-anak rambut keribu ambune ora enak. Kapan madino kiamat kok ngalor ngidul kowe kok ana dino kiamat kiamat iku kapan? Yaumahum 'alan nari yuftanun. Ing dalam dinane utawi makhluk 'alan nari ing atase neraka yuftanun aku den seksa. Sapa kufar ngono ya. Yuftanun kadhe sapa kufar. Ayo anzabuna tekse den seksa sapa kufar fiha ing dalam nar. Wa yuqalan den ucapake lahum maring kufar khinat ta'dzibi arikalane nyeksa apa sing diucapake apa ucapan duku fitnatakum duku ngrasakno kowe kabeh fitnatakum ing penyiksaanmu ta'dzubukum ing seksamu fitnatakum ing seksamu eta azubakum tegese seksamu hadat ta'dzib utawi iki nyeksa alladzi ku perkara kuntum kang ana kowe kabeh bihi kelawan tadi tas tak jiluna iku padha njaluk kesusu sira kabeh di dunya ing dalem dunya istizaan khaliya penggegu guyu daiki seksamu iku sing apa kowe jaman dunya dikandani karo Muhammad mbok geguyu. Jadi ana seksa ku diamat, tekan saiki amat, Mat. Iku jeneng geguyu to. Mat. Kok ngalor ngidul ngomong seksa neraka, tekan saiki malah nantang-nantang karo Kanjeng Nabi. Muhammad bareng disiksa kan wis rasakno iki siksamu sing kowe biyen nang gone dunya yang jaluk kesusu. Nah iki rasakno kapokmu ka kapan? Innal muttaqina fi jannatin wa uyun. Jam itu jam sian sambung bon ya terus acaranya apa ini acaranya apa baru sian dia ini wis tes yang kita sing kelas rolas karo kelas songo. Iki panjang acara ini apa? Sing duwe acara malah aku acara ning gune Purwo dadi. Iki ana santri sing wis apa? Santri ning ngaji karo anu wis ana no khataman kaya kene. Iku wedok malah ning Purwo dadi. Sine Rodia. Perbati ngung itu tekan toroh ngulon jenenge ketang tanggane iki engko jam-jam antara jam setengah sepuluhan. Ya wis ya tekan kene ya, innal muttaqina ya. Isih 5 wulan ya kok ya. Muga-muga katam ya. Wis innal muttaqina fi jannati wa'yun wallahu a'lam bisawab wa ilaihil marji wal
Maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cek murid. Mata ini.